Wisnu Nada. Yo, monggo monggo juragan juragan ya sayang. Makasih.
dua sekaligus kalian Mbak Yulianita monggo. Selendang Putra Kuning Wisnu Nada Percaya Indonesia Peti Cokenya Indonesia Mbak Eli Masalam Mas Sugi Mbak Tulatri Sebanuun. Kontak-kontak yuk keluarga besar Paguyuban PLS Jumeneng. Selendang sutra kuning, tandang
Ibu Peles turun lagunya lain katanya Pak. Ojo sumpah PLS ya. Katresnan Sejati. Ojo sumalang wong bagus. Tresnaku iki ora bakal ayu. Ora suwe aku. Iso sesani ono iki simu. Asik, Percaya Mbak Yuli. Percaya. Semoga kadang saking Wisnu Nada. Wenate pakurmatan Kijeng Miring, Kinurmatan Likmin, Imana Audio, Cerah Foto Production. Kadang-kadang ingkang sampun pikantuk samur pakurmatan kasuwun jumeneng saking Sasono Palenggan.
aja lali. Pak Pri, sor. Pak Pri. Cak Imin. Caimin. Pripun. Sarkara nek gemae nemu rondo saane. Ayo Mas kicire Mas kicire ngetan balik ulon apa sadyane. Matur suwun Basa. Mas kijing miring ana naling ulon apa sadyane. Ayo Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring aja lali lho. Biasa kalian. Ya. Aja lali Pak Jon, aja Bos. lali Pak Jon. Mas Jalan Men, Pak Pak Jon. RT, dulur-dulur. Hah. Iki piye gabus ana pira iki Om Cipto? Aja lali Pak Jon. aja lali. Pak Jon. Tanggal 35 bulan 13. Aku Kone tak kene pasrahke meneh. Mas Oh Jon. iya, banyak Ya. sekali. Wis aku wis. Wis Pak Jon wis. Ayo bisa ketemu. Ayo Mas kijing Mas kijing miring sarkara nek gemae nemu rondo sanake. Ayo Mas kijing miring Mas kijing miring Aja lali Mas Udin, Pak Sulis aja lali Mas Mo. Ayo, ora apa-apa, wis penting nek duwite. Mbak Kaji aja lali Mbak Kaji. Ayo. Lah iya, ayo. Eh, Alus. Ije tekan bengi lho iki malam minggu lho. Nyanyi lho, Dik. Lah iya. Masa aku kan melu mendem ya. Alus. Sido nyanyi aku kembalan. Aja lah. Ora sido. Lah kok mendeme. Alus lho Mbah, alus lho. Sing angkat Alus. ison sapa kok? Alus Om Tulus. Om Tulus.